Ada Gita Florencia Bolo bergoyang kembali. Cilinganku, rambutku dicukur kuncung, adokku sokong karung gandum, lampiku warisan ning bangkaku, sarapanku sambal korek sego jagung, kosokan watu ning kali nyemplung ning gedung, nyamuk dhisik derang usum sambung, kandungku amang cukup anduk sarung, dolananku motor cilik saka Lembong. Mas Bud, wis lopes kontel baris, gagasannya gendang wis, wis lopes kontel baris, kereke bondang wis. Kita goyang yo. Kita biasa digoyang Mas Saputra. Awana coy Bolo bergoyang. Sejauh kali buat semuanya. Tanggal 15 Padang Cinglok bulane bunder, aku digudang soyan gede dadi dokter. Tanggal 15 Padang Cinglok bulane bunder, Ser bareng wis gede aku disuntik ku dokter. Datang sarangga, datang sawala, iki cerita saka wong tua. Padang sayanya, bakang petanga, iki cerita zaman semono. aha. Kayak medun. Kabut iki. Iya. Kosokan watu ning kali nyemplung ning kandung. Asek jaman dhisik derang usum sambung. Andokku mengecukup andok sarung, dolananku motor cilik saka Lembong. Terima kasih saya. Wis lopes kontel baris, gagasannya gendang wis, wis lopes kontel baris, kereke bondang wis. Tanggal 15 Padang Cinglok bulane bunder, Ser aku digudang soyan gede dadi dokter. Tanggal 15 Padang Cinglok bulane bunder, ser. aku wis gede, bareng wis gede disuntik ku dokter. Aduh. Ono carana datang sawala, iki cerita zaman semono. Padang sayanya, bakal petanga, iki cerita saka wong tua. Jajah
Tek toh. Ayo Paradis dulu. Ayo siap-siap buat semuanya Bolo Senden dan sekitarnya. Muter ya Mbak, muter. Ayo. Siji, loro, spesial buat semuanya. Oh, oh. Siap-siap yo. Tangane. Piye iki piye? Sik. Wes yo. Terima kasih. Matur nuwun Pak De.